5, 4, 3, 2, 1. Meneng iki apa enake? Wong kan kabeh. Saya apa lagi? Kok Lah iki ngene? Ada bunuh diri lah nek ngene. ora iso merenung ya koyo awak koyo apa bingung karepe dhewe. Bingung. Bingung ngadus, Bos. Iki demongno ki apa wae. Hah? Iso meneng awak wong kan kabeh ngomong dhewe. Ya. Mengong paling wis ah. Kate ngomong-ngomong dhewe iki. Lah ya mbok Siksakno. Bonam porong. orang gendeng wae. Ya, Jawa ngerti kan? Jadi ini menang apa jenenge ngomong-ngomong dhewe. Ya apa sih bingung kate ngomong apa kayak ngomong-ngomong dhewe bingung. Nang kate ngomong wis apa wong kan kabeh tinggal dhewe. Ambek ini sampean ku keseringan menyendiri, malih Iya. gak apik. Asline wong ya lek kakean dhewe gak apik, Bos. Kon bayar suwe. Dari sapa? Warung dibuka konjol akeh. Iya ta. Makane ku warung tutup kae. Itu bisa sik Apa? ngaco sik. Oh, ngas. Iya. Mulai biyen iku koyo lek awan ini mesti tutup. Aras-aras ndak kok lek buka Sore. bengi tok. Ya begitu. Ya ngono ya ngono iku berarti tekan tulisan Warkop Pak Mutono buka setengah hari. Ngono ta? Iya. Ayo. Nah, kita buka ngono ae nah yo. Buka setengah hari. Kiamat tutup total. Iku jeje ambek wong dulu. Lek dulu kan buka setengah hari lek ngomong. Iya. Kamu to. Aduh, tapi yo saranku sih ojo seneng menyendiri ngene gak apik. Iya enak ya. Delok video enak. Waduh, mulai-mulai kadang ngejak itu. Ya aku duwe. Video. Aku duwe. Iki lho, ana wong, iki lho. Iki videone. Wah, lho yo. Enggak, tak takoni. Ki kok delok mang pagare ta wonge. Ya wong. Taruh ya sing kok delok ta wonge iki. Parah. Keren aku ge alasan tok taek. Aku nutuk-utuk iki. Ah. Kok ngene. Hah? Ya seluruh iku lah. Ane tok ini kok delok ya untuk ibune. Ayo ngaku. Gunung Boko. Wis. Wis kailok. Wis aku terus jan. Wis kok ngene. Kailok. Nang. Ngene mang lho. Ono koyo. Yo cek ta. Iko nang kali ngene nggo pancing ngono lho. Cek ana faedahe nang kali ora nggo pancing, gak ngopo, nggo rigi nyeser Pak kocelan lah. Mulai kena ditunu ta, Bos. Inti wong ora ono. Ono mah tak saya tak cemplungi yo. Baca renang iki, Pak. Ada balapan renang. Iya. Nanti Apa ya? Nyerai, Pak. Lek dikorek nyemplung kali. Iki Pak sungkem ta. Apa sih? ngono ajaib. Iki apa iki dugong itu. Ora dugong. Raja Iwa. Lu dugong ta gak? Hah? Apa itu? Ora dugong. Enggak tak didewe. Iki lho kok tak. Iki lho dugong iki Pak iki. Pak iki ya. Ketika apa Pak yo? Gak. Anu lho. Sebenarnya misalnya sampean kerja bareng ambek bojo sampean buka warung teko isuk sampai bengi ngono kan ya omsete tambah nambah saja itu. Banyak itu enggak warungnya dagangan baik ngono. Dagangan cilik. Lho, Ini kok gede-gede. ngono ya kandhane bojo sampean. Dadi buka-buka gorengan ta apa ngono ta. Wong mosok aku nginane kaya nang kono jagongan. Apa? Suguhane jajan pedes-pedesan tok bae mulai teko kono mencret. Anda tuh. Mencret. Lang bojoku aja ayo ta
buka bareng-bareng. Orang film kagak bakal acara dewe Masa gelem buka bareng-bareng. Lek di kamar? Gua hasilnya juga kan. Enggak, lek di kamar buka bareng-bareng masa. Wah, ngece. Buka apa itu? Buka. Buka. Oh, Kali aku ambil bajuku mbok ada kening ya enak tambah. iya. Nah, ini lho. Nomene. Nek kepengin video lucu-lucu bawa aja aku. Iki lho. Lagi, wong ini iki tunggal riko iki. Asline urip ku gampang mek digawe tambah angel ngono. Ayo lu kemangil. Lho iya ya kok tunggal riko iki. Kok iso Gawe angel? grup mek wong iki lho anggone. Mangan Gawe grup mek wong iki lah iya. Cek ta? ngene tok yo penak lho. Iya ya. Padahal yo meja kan nombo yo. Iya. Geser lak yo sisa mangan yo. Kok iso ngene? Yo kena sih. Lah iya. Ono kok Mangan yo. Endok ngene yo kak ngene. Tarik ngene mangan tak wis. yo. Lah Gak ngono, gak ribet digeser piringe. iku Pak. Iya, ya iki tunggal riko aja nih. Wis lek roh nomor WhatsApp wong iki gawe grup WhatsApp wong iki wis sport forward-e. Ono kok Jeneng ngono yo, jeneng grup iki. Apa ya? Grup apa ya penak ya? Grup urip ruwet tambah ruwet ngono ae. Iya. Ruwet tambah ruwet. Tambah pinyang. Aduh, ya ono ayo jen cerita mewak mood iki wis. Enggak. Sampeyan asli hobi tak enggak sih mancing? Aku ajane pancing wis kira hobi. Hobi apa? Ngeser. Nyeser. Yo ngeser ngene. Rompang apa kok dicemplungi. Lah lha apa? Apa sampeyan kok iso hobi nyeser? Tambah nyemplung. Hah? Nyemplung. Oh, sambil nyeser sambil Nyemplung. nyemplung. Ah, Iku jenenge sambil lek sambil menyelam minum air di Menyelam. ono ya. Lah sampean enggak ya gitu ya. Sambil keceh ngono ya. iya. Oh, anu ta, jaman cilik ben kurang seneng ta kok. Iya, kurang cuma. Hah? Kurang nyemplung. Pernah nyemplung. Iya. Tapi lek ben-bengi lek nyemplung deh. Satu kali ya soalnya. Oh, mari kok ben ayo kali. Itu kan tegalan tok. Jalan to. Iya. Ben kok enak. Campur pedes. Wah, ya iku apa makane? Karena salah, ini enggak ono. Gak salah. Gak salah temenan lek iso campur bedes. Memang kayak niku. Wah, Seneng nyemplung. iso ngene ya. Tahu. Apal ya iki ya. Iya. Bisa ya. Iya. Oh, ayo nih. Si, apa meneh kepengin tak videone ta enggak? Ono iki sing rada aneh ya. Gila. Si, gila nih. Iki. Nah, Lah wong ruwet pakai itu. Ya. Ya kaya wong wedok Wes. ruwet. Endi ana wong ojek. gak ngocek ya bayar paruan ku apa? Lah ya sing nyetir. Ya. Sik lah. Sik. Sing nyetir ya. Wah, tak jebur ndori kok salah-salah Pak. Ten ya. Enggak ndelok wong aduh. Gak sih salah yo. Wong pesen Gojek ya. Wis sepakat kan ya rego kan wis ono sih. Nah, Lan diterno wis nang kene. Lah kok iso njaluk parowan lho. Jarine padha-padha numpaki. saya ngomong jangan trombolo. Trombolo juga baru 15.000. Nek ya jarine bareng-bareng ya. Iya. Lho sik. Sik, iki ya apa ya? Ya padha kaya wong Ya, ngene lho wis ya. Misale wong kaya ngene iki lek nang WC umum. Ya, ya. nang WC umum. Iki lek mari ngising iku ditagih, ini taekku. Tuh, skeno. Iya, enggak. Gitu. Iki taekku. Ya sih. Ya Iya, kan. iya. Lah saiki Nah, wis aduh ya apa kedunyan. Bah. Neraka kone. Bu, neraka iku. 15.000 itu. Lah iya kok iso ngono lho. Wis. Nah, Ndi jare iki kon duwe video. Ndi. Delok aku. Videone ndi? Ver, estaba pig dere, pa. Ada water, apa? Celok ya iku. Enggak ndek buding arek iku. juga kunjuk mana? Mocel apa baca kelopo mbek wati iki. Ayo.
Lah, Kayak tangga itu ndoke dadi telu yo. Pak senange booking mo. Sopo iku? Senange booking mo. Mbek sapa? Biar togori. Nyelek nyelang. Wong rupane arek wis ngeyel lho, arek ngeyel lho, arek ngeyel. Ngene lho. Arek ngeyel lho tunggal riko lho wis. Cilik ngeyel. Ngeyelan. Gak. Terus sampai matu apa kenal? Hah? Apa kenal? Ya kena manuke. Buntung. Aku apa cilik waran. Hah? Apa cilik. Ya tadi gede ngondangi apa stek. Oh. Aduh, ada. Pokoknya lah gitu. Wong-wong ono ae tinggal ngono. Jadi gawe bola-bola sing kepingin ndelok video sing lucu-lucu, mari ngono direaksi ambek Cak Mutono iki aja lali subscribe channel saya Surya. Sing pastine lek konten kayak ini iki yo konten bebas bercanda. Gak mungkin dek konten lian-lian ya. Sama. Lek situ dibanding ya banding-banding. No, lek omong kobot, wah itu apa itu Mas? Apa? Apa? Gak masuk nek ngono. Soale isine mek guyon tok lek wong iki. Lek gak guyon ya apa? Oh, seneng guyon ning kuwi. Tapi niku gak bisa guyon, Gak penak. gak penak, stres yo. Yo, Mas yo guyon gak guyon iki wis stres. Ya. Oke, wes cukup, Pak. Ya. Oke, wes ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai ketemu lagi di konten-konten bebas bercanda berikutnya. Saya Surya dan Pak Mutono. Agus Mutono. Pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.